sesarengan Agung Saputra Laras. Katuraken minujeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Aku kang setya satuhu wit piyen nganti saiki babak seni batang kebapak apa sumenar handiko pangayomanku lair batinku mos nyata wong sajake handiko samoniku ora ngerano tondo yakti pasak sene rikane ngangkat amrat lepat tepi nek senggak kok ora semangat. Sing sitok kedawan, sing sitok kecekaan. Lah nyapa lho? Lah awakmu ora seneng sing dawa-dawa. Ya sing umum-umum saja. Walah kayak tau ruruh wae iki ya rumah saku wong. Iya toh kemaki toh. Sinden sitok iki kemaki bengi iki janen. Sing kok maksud apa? Lho apa sing jaremu dawa apa tak trimo ndak trimo aku tak urus iki. Senggakane kan yang umum-umum saja. Wong ngono. Ajane pikiranmu kuwi lho sing ra genah iki mesti. Lho ngono ki lho lek wong tuwek drono ya Allah drono to cah drono. Nyapa to? No diparingi tembangan lelagon campursari nyemek-nyemek kersanipun jumbuh kali suasananipun. Nggih menika setya tuhu. Menika mliginipun doa terbaik artinya setya tuhu kuwi. Setya kuwi wis ngarani setia. Tuhu kuwi sampai mati tenanan. Mugi-mugi kaya tresnane Mbak Ismaul karo Mas Gilang. Mas Gilang. Jaremu mang apa? Sampai maut memisahkan. Apik to? Dongaku apik to? Alah wong wedok iki mek indah kata-katane, asline nol nonsen. Piye to? Alah aku dingin cedok nyampur sari ning kono. Mas sampean kenal Mayang, kenal nyapa? Nglarani aku Mas kuwi ngono. Ya Allah. Lah domonge, engko tak jabri. Engko tak pap satu kali lihat yo. Piye to? Bacotke nggih Kang. Bacotke wong ayu, mangga, semangga. Mogyanto garagae ngwiti tanasa limpah banyu satya kula tanasa lam-lami Agung Saputra Laras. Agung Saputra Laras Rental Audio, terima kasih. Cantiknya Indonesia, Mayang Sari. Jawa Kang Mas. Enak no wong ayu. Aku kang setya satu wet piye saiki
Nalika pangayomanku terus nyata Uripute Iya, saiki sendiri senggaan, mang bos disenggai mbok salahne. Iya. Jajane metu ki lho. Jajane metu. Ya, iki campur sarene wong endi to, Mas? Alah mbuh. Wit mang wis tak omongke karo Pak Jiat. Pak Jiat. Bapakmu Jiat. Pak Jiat kan ra ketok motor ning kita wong iki. Kae lho ning kono lho piantune. Bagus dhewe bapakku kae lho. Ketutupan iki lho, salahno sokone. Ngono ya. Anu brukno ya. Mas, papa iki pripun? Anu kipase parakne rene ngono piye? Nyapa ben dadi iklan sampo ya. Diadepne rene. Ben dadi iklan sampo ya. Oh, rumangsaku seneng kono mek linggo tok tapi kuwi pasan ya. Ojo angin dari sana. Ojo ngono-ngono ya ibumu lho rumangsaku. Munyere kudune 360 derajat ya. Munyer sesar. Wis apa urung? Aduh, kebur kabeh. Loh, ya to. Delok to wiruku mulai koyo ngene iki lho, delok to. Bukan pisan El. Yo. Usah kon bukane. Iya to. Ayo semoga dibacuki wong ayu. Karek kurang sak cerit. Sak Cerit. Lek titik cerit. Cerot. Lek kurang lek setengah. Cerut. Teko aneh, diacok kowe ngono. Mbuh. Kok ngendi, Mang? Tak terusne. Oh iya. Ya. Mogyanto bergawe iki Andri komo